Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Rahayu, rahayu, rahayu. Para sutresna ingkang minulya, sugeng pepanggihan malih kaliyan siaranipun Teguh Rahayu Slamet Channel ingkang tansah berbagi kaweruh, ingkang tansah berbagi pangerten lampah ilmu hakikat, lampah ilmu hikmah, lampah ilmu manfaat, ugi lampah ilmu wahyu gaib. Mugia pepanggihan enjang menika kita tansah sami tetep kanugrahan kalimpahan kanugrahan ingkang langkung agung sekeluarga saking Gusti ingkang Maha Kuwasa inggih menika Allah Subhanahu wa taala. Mugia ing pepanggihan enjang menika inggih tasih saged anatosaken manfaat miguna lan mahanani dayon ingkang badhe kita bahas dumateng gesang kita sekeluarga tansah saged anjejegaken gesang ing alam donya kanthi tetepipun iman, tetepipun Islam lan tetepipun jejegaken tumindak anyernakake tumindak ingkang luput. Para sutresna ingkang minulya, wonten enjang menika kita sampun mancik ing edisi 030 kali ingkang badhe mundhut tema 6 kunci peluncur jitu ngempakake sirul Fatihah kagem ngempakake ijabahe hajat napa kemawon, khususipun ilmu laduni, ilmu manfaat, ilmu hikmah, ilmu hakikat. Mugia tema ingkang badhe kita bahas ing enjing menika inggih tansah saged natosaken manfaat guna lan mahanani dumateng gesang kita sekeluarga, sehingga kita sekeluarga tansah saged anjejegaken gesang ing alam dunya tansah gocelan kalian puncara sucinipun piyambak-piyambak lan saged tetep anyernakaken tumindak ingkang luput. Para sutresna ingkang minulya, wonten bahasan edisi 030 kali menika supadosa kados biasanipun saged berjalan lancar awal hingga akhir, tetep saged paringan kanugrahan ingkang langkung agung saking Gusti ingkang Maha Kuwasa, sehingga pembahasan kita tetep saged natosaken manfaat miguna lan mahanani dumateng gesang kita sakeluarga. Pramila monggo kita sami sesarengan ngresapaken umul kitab Suratul Fatihah, upadasa fadilahipun, barokahipun lan sirul Fatihah menika saged ngresep dhateng manah kita keluarga, sehingga kita tansah saged dipun paringi kekuatan gejolan ingkang kokoh nemahi kahanan napa kemawon, bahas kahanan napa kemawon kanthi temen-temening iman, temen-temening makna jembare penggalih lan kekuatan hidayatul hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita miwiti sesarengan ngresapaken umul kitab ing menika Suratul Fatihah kanthi ikhlas penggalih jembari manah lan nata niatipun ingkang trapsila. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Matur nuwun sanget para sutresna kangge miwiti edisi bahasan 032 menika kanthi ngresapaken umul kitab Suratul Fatihah sesarengan. Mugia resapan Fatihah ingkang sampun kita laksanaan kala saged anitesaken manfaat miguna lan mahanani napa ingkang kita bahas mangke awal hingga akhir lancar lan saged pinaringan hidayatul hidayah saking Allah. Amin Allahumma amin. Para sutresna ingkang minulya, munggo tiyang gesang menika babagan ngilmu pangilmu menika inggih menika babagan ingkang estu penting wigatosipun. Pramila priyantun
ingkang kagungan kanugrahan ingkang langkung agung saged nggali gegayuhan ngilmu manfaat, ngilmu hikmah lan ngilmu hakikat. Tentu piyambakipun pinaringan kanugrahan ingkang langkung ageng lanten pinten kemawon ingkang kagungan ilmu manfaat, ilmu hakikat, napa malih ilmu laku kagem manunggal suci ngentas gesangipun ing alam donya. Tentu menika sangat ageng guna lan manfaatipun kagem nitis napaki gesang ing alam donya kanthi temen-temening temenan, kanthi selamat lan teguh inggih nugroho jati. Pramila bahasan ing edisi 03 kali menika estu penting sangat kedadi wigatosi. Ananging menapa sedaya priyantun kepingin saged ngilmu menika lancar lan saged tumus mahanane dumateng badan jasmani rohani piyambakipun. Ananging saya ageng saya berkembang zaman menika tiyang ngelmu menika tantanganipun kathah sanget, terutama tantangan saking jasmani rohani pun piyambak. Tantangan beningipun mana, beningipun rasa jati lan beningipun kalbunipun ingkang ewet, sehingga wadah ingkang badhe dipun dunungi ilmu manfaat menika tasih dereng nemahi prasaratipun sehingga nampi ilmunipun ewet. Pramila monggo kita sedaya melahi nata niat soalipun ingkang badhe kita bahas menika estu wigatosi ageng peranten menika ilmu hakikat. Monggo kita nata mana jembaraken penggalih nata niat ingkang trapsila supados saged dipun paringi maunah oleh Allah gampil nampi ilmu menika. Peranten ilmu ingkang kita bahas menika ilmu poan kagem ndasari lampa ilmu napa kemawon supados gampil. Lan menika inggih menika dasar ilmu paling istimewa kangge dasari ilmu napa kemawon. Sumangga nemen kunci peluncup ingkang paling jitu kangge ngempakake sirul Fatihah kagem ngijabahaken sedaya hajat napa kemawon khususanipun ilmu hakikat. Lah menika wonten 6 cacahipun sedaya ngagem sirul Fatihah, artipun fadilah sirine Fatihah. Nanging kita mbutuhaken peluncur ingkang jitu ibarat badhe nembakaken rudal menuju ke sasaran, nembakaken roket ilmu menuju sasaran. Kita membutuhkan peluncur menika ibaratipun pegas utawa sarana utawa alat utawa jalaran. Jalaran sarana lan alat menika ingkang prayogi inggih menika ingkang sampun pilihan-pilihan panugrahan agung. Pramila kita ndamel peluncuranipun menika ndamel peluncur karomanipun priyantun-priyantun ingkang sampun dados pilihanipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih antawisipun inggih salah setunggal menggunakipun karamahipun malaikat ingkang tansah taat dhateng Allah tanpa reserve. Pramila kita monggo menali setunggal demi setunggal. Nah, peluncur pertama ingkang kita damel inggih menika tawasulipun dhateng Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ranten beliau menika inggih menika priyantun utama ingkang pilih sanget dados penutup nabi lan rasul yang terakhir dan penyempurna nabi dan rasul yang ada. Pramila kita estu nampi kanugrahan ingkang paling agung amargi kita saged berharap dumateng karamahipun Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam arupi syafaat ingkang langkung agung sehingga napa ingkang kita tawasulaken saged dados dalan tol ingkang mulus, ingkang aman lan nyaman.
lan kaping kalinipun sabibaripun kita damel peluncur tawasul dumateng Nabiullah Muhammad, kita inggih kedah damel peluncur barokah karamahipun para malaikat muqarrabin, inggih menika malaikat ingkang nyangga arsy menika sanepipun tahtanipun Gusti Allah. Arsy menika sanepanipun singgasanipun Gusti Allah. Pramila malaikat muqarrabin menika estu sangat parek, sampun terkenal parek kalian Gusti ingkang Maha Suci, Gusti ingkang Maha Kuwasa, inggih menika Gusti Allah Subhanahu wa taala piyambak. Pramila menawi kita saged damel jalaran tawasul menggunakan malaikat muqarrabin menika, tentu kita inggih sami sudah mendapat jalan tol menggunakan barokahipun Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah SAW, inggih menika syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah SAW ingkang nomor setunggal kala wau menggunakan tawasul dhateng Gusti Kanjeng Nabi ingkang kaping kalih damel malaikatul muqarrabin ingkang jumanipun sekawan, inggih menika Jibril, Mikail, Ijrail lan Israfil. Pramila keuntungan kita ingkang nambahi nilai tambah sudah diberikan jalan tol menggunakan tawasul Nabiullah Muhammad, kita ugi kagungan penerangan jalan tol kalau wau wonten peneranganipun, wonten rambunanipun ingkang komplit. Lajeng ingkang nomor 3 nipun kita inggih menggunakan barokah karamahipun Nabiullah, khususipun Nabiullah yang terkenal paling alim di antara para nabi, Nabiullah Khidir alaihi salam. Keranten Nabiullah Khidir alaihi salam menika makamipun inggih menika ingkang memegang tahta alimipun para anbiya, inggih para nabi dan rasul. Bahkan konon Nabiullah Khidir menika nate dipergurui Nabiullah Musa alaihi salam yang terkenal kemungsunnya tinggi, merasa paling alim di antara semua hamba Allah yang ada di muka bumi termasuk nabi dan rasul. Nanging nalika Nabiullah Musa dipun ijabahi Allah dituruti saged merguru dhateng Nabiullah Khidir, piyambakipun gagal untuk ujian kesabaran. Kali Nabiullah Khidir dipun dawuh dan apa engko jenengan saged ujian kesabaran ndherek kula. Lah persyaratan pun diajuaken Nabiullah Khidir wekdal mekaten jenengan sangsal guru kang sukawila dhateng kula, nang syaratipun namung setunggal, apapun ingkang panjenengan bersani mirengake boten usah ditanggetaken. Nah menika persyaratan sabar ingkang paling berat. Jadi apapun yang terjadi yang dilakukan Nabiullah Khidir jangan sampai ditanyakan. Ananging kasunyatanipun Nabiullah Musa ketika mengikuti jejak Nabiullah Khidir, banyak peristiwa-peristiwa yang aneh-aneh bahkan ajaib, bahkan juga menggelitik pertanyaan. Nabiullah Musa kuat, angin suatu ketika Nabiullah Khidir alaihi salam wonten kedadosan ketika melihat ada seorang bayi, ujuk-ujuk bayi kalau wau akhirnya dipejahi. Kajengkaran ndak kuat Nabiullah Musa tangguh kenapa Nabiullah Khidir kok niku dipun pejahi. Lah menika sampun terak persyaratan, berarti karena ketidaktahuannya Nabi Musa hanya dijelaskan bahwa si bayi kalau wau karena sudah ada tanda iradahnya bahwa nanti kalau besar ini jadi orang yang akan berbuat yang jauh melanggar aturan atau bahkan maksiat, maka dari itu lebih baik sebelum dia berbuat dosa selagi masih bayi kan suci dipejahi sehingga boten nemahi dosa. Nah Keranten kalau wau Nabiullah Musa akhiripun nggih sadar lho lek ngono gagal aku ujian sabare. Keranten posisi Nabiullah Khidir ingkang wigatos istuladuni kalau wau pramila Nabiullah Khidir menika dijuluki Nabi Bapak ilmu laduni.
Nabi Rasul bapak ilmu laduni menika Nabiullah Khidir. Pramila ingkang kaping 3 kita menggunakan peluncuripun inggih lewat keramatipun karomahipun Nabiullah Khidir alaihi salam. Lajeng ingkang angka sekawan karanten semua ilmu itu tidak akan bisa digunakan tanpa izin dari yang menjadikan kita guru. Kita berguru ke siapa itu wajib ada silsilahnya, ada sanadnya. Kalau tidak ada sanad dan silsilah, ilmu itu tidak akan bisa manfaat. Lah, pramila karena posisi yang sakral seperti itulah sehingga posisi guru atau yang biasa mengijazahkan ilmu kepada kita jadikan pegangan tawasulnya juga untuk yang keempat, yaitu kita khususkan kepada man azazana atau orang-orang yang berjasa sebagai guru maupun yang pengijazah semua amalan ilmu yang kita lampahi lakoni. Dene kados mekaken para sutresna ingkang minulya, dalam berilmu orang berilmu senaosa imannya padha nanging sing merintah beda, insya Allah hasilnya juga berbeda. Menika tata acuranipun orang ilmu mangelmu kados mekaten. Contohipun kita ngamalaken suratul Fatihah yang memberikan ijazah guru A, B, dan C itu akan berbeda. Apalagi kalau orang umum yang memberikan ijazah Fatihah kepada kita, fadilahnya juga tidak seutama beliau-beliau yang sudah mumpuni atau sudah waskita seperti itu, yang punya kemampuan untuk mengijazahkan atau kemampuan untuk menuntun, membimbing atau mengajari sebagai mursyid. Nanging sedaya guru itu kedah sanadnya sampai gathuk kepada Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena apa? Jika sanadnya tidak sampai gathuk yang terakhir kepada junjungan Nabiullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, maka ilmu itu juga akan sulit bisa kita amalkan dan keluar sirrunya atau goibnya. Dan disinilah letak pentingnya kita mengkhususkan untuk tawasul kepada man azazana. Lajeng ingkang angka gangsal kita menggunakan peluncur inggih menika liwatane urip kita piyambak, inggih menika biru waliden kita, ibu bapak kita. Terus yang kelima kita khususkan kepada ibu bapak kita. Kenapa harus juga kita khususkan? Karena beliau berdualah liwatane urip kita. Karena beliau berdualah kita akhirnya ada di dunia ini. Lajeng ingkang keenam menika inggih menika kita khususaken datang pribadi kita piyambak. Sedangkan kita menika pribadi ada dua unsur zahir maupun batin. Wajib bagi kita kalau mau mengamalkan ilmu apapun, kita khususkan Fatihah kepada diri kita pribadi, supaya apa? Wadah kita bisa terbersihkan oleh fadilatul Fatihah. Kalau kita dibersihkan oleh fadilah sirul Fatihah, jadi dohir kita dan batin kita sehingga bersih suci dan siap untuk menerima ilmu yang manfaat. Lajeng dos pundi tata caranipun kita ngamalaken ilmu kunci peluncur jitu nimpakake sirul Fatihah kagem mujahabaken sedaya hajat kalau wau. Nah menika penuh keuntungan fadilahipun sinten kemawon ingkang ngamalaken ilmu menika, dasar ilmu menika pramila kalau ini sudah lulus dan bisa ijabah, maka kalau dia untuk belajar ilmu laduni yang lainnya macam apapun akan lebih mudah, tidak akan menemui kesulitan. Bahkan salah satu fadilah yang utama orang yang sudah terijabah menjalani ilmu ini adalah insya Allah bisa berkomunikasi dengan Nabiullah Khidir alaihi salam, baik secara langsung dalam arti yang samar atau sirri, ataupun secara tidak langsung lewat mimpi ataupun isyarah sirri yang lain. Alhamdulillah keutamaan kita bisa menguasai ilmu dasar menika kuwata sangat, terutama babagan ilmu kita akan dengan mudah. Pertama,
kita belajar ilmu nanti suatu saat bisa tanpa belajar, tahu-tahu kita bisa. Jadi otomatis ujuk-ujuk bisa. Kita melihat itu langsung bisa, kita merasakan langsung kita bisa. Jadi kita tanpa belajar langsung ilmu itu dunung kepada jiwa raga kita. Karena apa? Karena barokah itu tadi, keenam yang kita tiru Fatihah tadi, mulai Nabi Muhammad SAW sampai terakhir kepada diri kita pribadi. Nah, itu akan menjadi jalan atau lubang atau celah yang paling membentang untuk menerima ilmu apapun dan diberikan keistimewaan kemudahan oleh Allah. Namun untuk mengampai ilmu menika wajib berat. Dados selain manfaatnya banyak ilmu ini tadi, terutama untuk ilmu keistimewaan, kita akan memperoleh ilmu itu secara tiba-tiba, terkadang tidak disangka-sangka, bahkan terkadang tanpa belajar kita langsung masuk itu ilmu laduni, terutama ilmu hakikat, terutama ilmu hikmah terutama. Dan insya Allah kalau orang sudah bisa menguasai ilmu ini, biasanya kita ini akan menjadi lebih wasis, bahkan waskito. Kita lebih awas terhadap semua kahanan. Tanpa kita harus belajar, tanpa kita harus merepot daya, kita akan menerima wasis awas itu sendiri secara otomatis. Pramila para sutresna, monggo kita wigatosi estu bila ilmu ingkang badhe kita bahas menika ilmu kelihatanipun sepele nanging manfaatipun luar biasa sangat. Ranten sedaya waliullah menika ngawali ilmu menika didasari kalian ilmu menika. Pramila wadahipun akhiripun jembar tur suci tur inggih menika agung, gampang didulungi ilmu-ilmu ingkang hakikat makrifat khususipun hikmah lan laduni. Para sutresna, lajeng cata cara ngamalaken ilmu menika kedah diamaliaken yang wajib menika 3 hari berturut-turut dan diiringi puasa. Puasa itu tadi berat karena sehari 1 malam tuh makannya cuma 1 hari, sahur sekaligus bukanya. Dan ini hendaknya dilakukan pada saat hari 40-an. Kenapa hari 40-an? Karena hari 40-an itu memang hari istimewa dan kemustajabannya untuk laku ilmu itu memang sudah sedemikian rupa diijazahkan oleh para waliullah yang ada di tanah Nusantara, khususnya Sunan Kalijaga. Nate mari muni pirsa bilih sadurunge nemokno metode hari 40-an menika sedaya laku ilmu menika kita jalani selama 40 hari. Patokane menapa? Patokannya alam, semua alam khususnya tumbuh-tumbuhan akan bisa kita lihat berkembang, minimal itu berbunga dalam waktu minimal 40 hari. Ajeng hari ke-41 biasanya sudah muncul pentilnya atau tunas buah. Kalau kembangnya biasanya menjelang ke-40 hari. Pramila menika damel patokan ilmu napa kemawon minimal bisa kita masuki dan kita bisa akan rasakan awalnya adalah hari ke-40-nya. Makanya dari itu orang tirakatan tebusan untuk laku ilmu dulu sebelum ketemu hari 40-an itu adalah 40 hari berturut-turut harus dijalani, dan itu memang berat sekali dan tidak jarang akan gagal di tengah jalan. Karena apa? Memang syaratnya berat, sehingga saya menjalaninya juga akan banyak tantangan yang berat. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita lajengaken. Nah, untuk puasaipun mangke kuku aturaken wonten kolom deskripsi hari 40-an itu apa saja akan saya cantumkan di sana, tinggal milih. Dalam 1 minggu itu biasanya ada 3 hari berturut-turut hari 40-an itu. Nah, itu harus dijalani 3 hari berturut-turut itu. Jadi kalau ketemu umpamanya hari Senin, Selasa, Rabu, berarti hari Minggunya kita
malamnya sudah sahur jam 12 malam, hari Seninnya buka jam 12 malam, sekaligus itu jadi sahurnya. Dan itu memang berat sekali, tapi karena memang lakunya berat maka hasilnya juga teramat istimewa. Kita akan memperoleh ilmu laduni yang luar biasa, keistimewaan wadah lahir batin kita luar biasa bersihnya, dan manfaatnya hidup kita seperti tertata secara otomatis. Para sutresna ingkang mulya, di samping puasa kita selama 3 hari berturut-turut, tidur kita harus dikontrol. Kita hanya boleh tidur sesudah sholat subuh sampai menjelang sesudah sholat duhur sampai dengan menjelang sholat asar. Jadi itu tidur yang pertama. Yang kedua, kita setelah habis sholat isya, setelah laku ini sampai sebelum jam 12 atau jam 11.30 malam baru harus bangun. Selanjutnya tidak boleh tidur sampai setelah duhur. Nah, tapi bagi mereka yang bisa menjalani ini dan bisa lolos dari rintangan ngantuk dan lapar ini, terutama mengamalkan ajak, insya Allah hasilnya luar biasa. Belajar ilmu apapun akan mudah, untuk mempakno hajat apapun akan mudah dengan mengawali ilmu ini. Pramila para sutresna ingkang mulya, monggo kita wagateni, kita kuatkan niat. Untuk apa? Agar sekali kita menjalankan 3 hari ini bisa lolos dan kita mendapatkan manfaatnya. Kita sudah mempunyai wadah yang suci dan untuk menerima ilmu apapun sehingga mudah. Nah, itu keuntungan yang luar biasa. Bahkan kita nanti bisa belajar ilmu tanpa guru, langsung dunung. Nah, insya Allah kita diijabahi Allah dan terkabul lolos mengamalkan ilmu ini. Allahumma amin. Lah menika namung saran kagem para penghayat ilmu wahyu panca gaib langkung manunggal suci yang sulit nampa mahananinya, khususipun ingkang berkeyakinan Islam atau beragama Islam yang menjalani laku kunci. Monggo kedah kita lurus rumiyin laku ilmu dasar menika sehingga napa untuk napai ilmu kunci atau wahyu panca gaib kita dengan mudah untuk bisa menemukan mahananinya kunci. Jadi monggo khususipun bagi penghayat laku wahyu panca gaib yang beragama Islam, monggo uga saranaken ngamalaken ilmu niki rumiyin supados napa untuk ngempakno kunci, asma, paweling, singkir, mijil, kita saged enggal gampil raosaken mahananinipun. Dados mboten wonten kendala napa kemawon mangke. Lah keistimewaan ilmu menika sinten king mawon ingkang badhe njajaki kita mboten saged. Oh, si iki ternyata gak duwe ilmu apa-apa, tapi nek arep dicoba ora bisa tembus. Menika istimewanipun yang paling utama. Dados kita insya Allah sedikit banyak akan kecipratan sifatipun Nabiullah Khidir alaihi salam, lan keistimewaan keagungan kecipratan setitik keutamaan keagunganipun baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita juga inggih kecipratan panugrahan keistimewaan sifatipun para malaikatul muqarrabin. Pramila menika estu kanugrahan ingkang agung sampun dipun lewataken. Monggo dijalani langkung estu. Ndak apa-apa 3 hari pertama gagal, nanti diulangi lagi. Yang penting panjenengan paham dulu ilmunya supaya nanti setelah gagal bisa menjalani sendiri di hari 40-an yang berikutnya ngantos berhasil. Menawi berhasil estu nikmat raosaken menika. Pramila para sutresna, monggo kita lajengaken. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita lajengaken. Dados menawi panjenengan mangke kita mangke saged lulus nglampahaken ilmu menika, ilmu dasar paling dasar menika, estu kita akan nampi fadilah keutamaan utawi
manfaat inggih menika pertama dados manungsa kang alim berilmu mudah memiliki ilmu laduni lan kita saged memahami ilmu tanpa belajar. Ingkang angka kalih manfaat ingkang kita saged miliki inggih menawi saged lulus laku ilmu menika inggih menika ilmu sirul Fatihah kangge ijabah sedaya hajat. Nanging kita menggunakan peluncur 6. Fadilah ingkang angka kalih ingkang sampun lulus miliki ilmu menika inggih menika saged kagem ngudari sedaya perkawis khususipun perkara ingkang boten saged dipun jangka kalian akal napa kemawon perkawise. Ingkang nomor 3 fadilanipun manfaatipun inggih kita saged dados manungsa ingkang awas waskita, bahkan kita saged berpeluang saged dados berkomunikasi kalian Nabiullah Khidir alaihi salam baik dalam bentuk tidak langsung lewat ngipi menapa bentuk samar ingkang lain utawa inggih saged dipun panggihi secara langsung. Lan manfaatipun ingkang istimewa limpun kuat sangat kasihan. Pramila monggo kita wigatosi cara lampahipun. Ingkang pertama kedah dipun pasani 3 dinten berturut-turut menika dipundhutaken ing dinten 40-an. Cara posoipun wiwite sahur jam 12 bengi lan bukane jam 12 bengi menene, sekaligus jam 12 bengi ku padha karo tumindak sahure kangge hari kedua. Dados posanipun kadosipun sedina sewengi ku makmi wek dahar wek 1 kali sekaligus buka lan sahur utawa sahur lan buka. Lajeng kangge menika melampaui menika selama 3 hari berturut-turut tidurnya tidak boleh melanggar ketentuan menika. Ingkang dipun paringaken sare atau tilem habis salat duhur dari salat duhur ngantos saderengipun salat asar. Lajeng ingkang kaping kalih tak bubaripun isya bidal nglampahi mirit menika ngantos dumugi jam 11.30 badhe sahur utawi badhe buka jam 12 mangke. Lah menika ingkang berat wanci melekipun menika menawi posanipun senaos semalam suntuk itu kita kuat, nanging melek biasanipun greweli. Tapi kalau dibandingkan kanugrahan yang agung akan kita terima kalau sampun lulus ujian ilmu menika langkung agung menika anugrahanipun eman menawi boten dikuat-kuataken. Bismillah dinawayatui muga-muga kuat. Untuk menguatkan para resepipun namung setunggal panjenengan ingkang tasih kagungan priyantun sepuh ibu utawa ibu kandung. Lah menika syukur panjenengan nyuwun barokah doa restu badhe nglampahi ngaten menika. Dipun aturaken terus terang kemawon supados dipangestun menika saged nguataken di samping niat yang secara zahir dan batin. Lajeng di samping melek, di samping puasa nggih abot kalau wau kita nggih kedah tansah njaga ati gak oleh murung-murung, jujur, sabar, nrimo, welas asih lan ikhlas ditumindakaken kanthi ngalah selama 3 hari ini. Apabila menika salah satunya diterjang akan batal, tidak lulus kita. Meleknya juga begitu, puasanya juga begitu, jamnya juga sudah dipastikan seperti itu tadi. Pramila monggo para sutresna menika kesempatan ingkang agung dan langka eman, karena ilmu ini memang ilmu laduni, dasarnya ilmu laduni eman. Kalau kita tidak bisa menguatkan diri, keyakinan, tekad menawi sampun lulus ilmu menika kita belajar ilmu apapun dengan mudah, bahkan terkadang tanpa belajar bisa tumbuh sendiri. Begitu melihat, mendengar langsung masuk di jiwa raga kita, otomatis kita heran sampean terkadang, loh aku gak tahu belajar kok iso. Menika hikmahipun keistimewaan anugerah ingkang dipun paringaken Gusti Allah. Lajeng cara laku ingkang berikutipun cara mewiridkannya. Lah menika mangke kedah panjenengan wiritaken selama
3 hari berturut-turut tiap selesai sholat fardu, sholat wajib, menawi saged sholatipun inggih menika jamaah, tidak boleh kotor salah satu sholat 5 waktunya selama menjalankan ini. Begitu mendengar sholat langsung harus kita sholat, tidak boleh alasan apapun. Pramila sediakan waktu longgar 3 hari ini, tidak ada jadwal yang menyita waktu banyak sehingga kita sholatnya tepat waktu. Begitu mendengar adzan harus kita wudhu. Kalau tidak seperti itu kita juga batal, nggak akan bisa lolos. Keranten syarat persyaratannya ketat menika pramila hasil pun langkung istimewa menika. Dados tata cara pun wiritaken mangke sakbibulipun salat fardu, habis wiridan wajib itu kita langsung menjalankannya selama apa? Selama 3 hari tiap salat fardu itu kita wirid 7 kali. Jadi 6 Fatihah ini kita wiridkan 7 kali, tapi tiap Fatihah itu ada kalimat nasta'in itu diulang sampai 11 kali. Dan setiap nasta'in pertama kita berhenti sejenak sambil megang nafas, melafadzkan permintaan kita secara sirri. Ini nanti kita kupas semuanya, tenang saja. Para sutresna ingkang minulya, monggo langsung kemawon kita menginjak cara praktekipun. Nah, ilmu menika kedah dijalani bagi orang yang sudah akil balik. Bagi yang belum akil balik tidak diperkenalkan untuk menjalani ilmu ini. Karena apa? Dikhawatirkan nanti ketika ilmu ini menuntut dia laku-lakuni, maka akan menimbulkan fitnah yang begitu besar dan akan menjadikan keterkejutan banyak orang, menimbulkan fitnah, bahkan bisa dituduh sesat. Pramila ilmu ini hanya boleh dijalani orang yang sudah akil balik. Nah, sekarang akil balik itu SD sudah akil balik, itu repotnya ya. Ya, monggo para sutresna kita lajengaken. Ilmu ini adalah sebetulnya semua menggunakan sirrul Fatihah atau rahasianya suratul Fatihah. Jadi yang pertama yang harus kita lakukan untuk praktek ilmu ini adalah setiap selesai sholat fardu kita wirid wajib, selesai berdoa jangan beranjak. Jadi kita sholat rawatibnya menunggu kita lakukan wirid ini dulu. Yang pertama kita tawasulnya kepada Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita khususkan dumateng beliau, khususan Nabiullah Muhammadin Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Fatihah, baru kita wiridkan Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ketika kita melafadzkan kalimat nasta'in, kata nasta'in pertama itu tadi, kita langsung berhenti, tidak boleh bernafas. Lalu kita mengucapkan, boleh dalam hati, harus dalam hati karena tidak boleh bernafas. Setelah nasta'in yang pertama kita mohon, ya Allah kula nyuwun paringi daya istiqomah nindakaken sedaya perintah panjenengan, daya istiqomah saking izin ridho panjenengan. Baru setelah itu kita nasta'in lagi, diulang 11 kali dengan nafas. Saat mohon setelah nasta'in pertama tadi tidak boleh nafas. Jadi itu tadi untuk yang pertama. Setelah nasta'in pertama, ya Allah kula nyuwun paringi daya istiqomah nindakaken sedaya perintah panjenengan, daya istiqomah saking izin ridho panjenengan. Baru kita nasta'in lagi 11 kali. Ajeng melanjutkan ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu yang pertama. Lajeng Fatihah yang kedua kita khususkan kagem malaikatul muqarrabin. Jadi khususan malaikatul muqarrabin, nggak usah disebut satu persatu.
khususan malaikat muqarrab itu sudah terjamak 4 malaikat tadi. Al-Fatihah, tetap Fatihah atas nasta'in pertama berhenti, tidak boleh nafas, baru mohon, ya Allah kula nyuwun paringi teguh iman Islam kula dumateng panjenengan, teguh iman Islam kula saking ridho izin panjenengan. Baru nasta'in diulang lagi 11 kali, lajeng ditutukan ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Kita menginjak ke Fatihah yang ketiga, khususan Nabiullah Khidir alaihi salam. Al-Fatihah, Fatihah kak sami setelah nasta'in doa pun tanpa nafas, ya Allah kula nyuwun paringi ijabah sedaya hajat kula, baik hajat yang nyata maupun hajat ingkang samad. Ijabah hajat kula sedaya saking ridho izin panjenengan. Baru diulangi lagi nasta'in sampai 11 kali, ditutupakan sampai walidolin. Amin. Lajeng Fatihah yang keempat. Nah, Fatihah yang keempat sampai yang keenam ini tanpa nasta'innya itu diberhentikan. Jadi yang keempat, khususan man azazana. Dados setelah khusus untuk man azazana kita Fatihah sampai akhir tanpa harus megang nasta'innya. Kemudian tak lajengipun Fatihah ingkang angka 5, wabil khusus ibu kula disebut jenengipun, bapak kula disebut jenengipun Al-Fatihah. Al-Fatihah gak usah nasta'in, berhenti langsung sampai terakhir. Yang keenam ingkang kaping 6, bil khusus pribadi kula piyambak disebut jenenge lan disebut binta ibu atau bapak jadi bapak kita atau ibu kita. Contohipun kula khususan buku binta ibu kula Hajaruh ya. Al-Fatihah tanpa megen nafas nasta'in langsung terakhir lantas waladolin. Amin. Nah ini setelah rangkaian 1 sampai 5 ini 1 kali, diulang lagi sampai 7 kali. 1 sampai 5 lagi yang kedua, 1 sampai 5 lagi, yang keenam lagi sampai 7 kali. Kalau bisa menjalankannya dengan tenang. Lah khususnya nanti itu biasanya yang agak cepat itu setelah asar menuju maghrib atau setelah maghrib menuju isya. Insya Allah 7 kali ini masih ada kelebihan. Nanti setelah selesai ada kelebihan kurang lebih 10 menit baru mau isya. Jadi tetap aja tenang-tenang aja, cukup waktunya karena cuma 7 kali. Yang 3 Fatihah saja yang ada nasta'innya terus megang berdoa. Kalau wow lamila monggo dipunwasesani video ini pun disetel berulang-ulang, dicatat tinggi supados kita kaget ngamalakan sesuai tata caranya pun dan berhasil lulus. Lajeng napa mangke tanda-tanda pun berhasil lulus menika panjenengan nyobi kemawon dicobaaken babagan ilmu ingkang enggal panjenengan pelajari. Sekali belajar langsung mlebu artinya langsung lulus. Terus yang kedua yang bisa kita lakukan adalah biasanya ada tanda kalau kita menjelang 1 hari terakhir atau hari terakhir setelah selesai kita akan mendapat mimpi. Dan biasanya mimpi kita itu akan ditemui oleh Nabiullah Khidir alaihissalam langsung. Baik itu sampai tuntas mimpinya atau mimpinya cuma sekilas, itu tandanya itu kita berhasil. Atau nanti kita ditemui oleh guru kita pernah punya guru siapa, guru yang bukan guru-guru yang ilmu umum loh ya. Kalau nggak punya ditemui guru-guru ilmu umum, biasanya kita akan bermimpi membaca surat apapun yang ada kandungan dari Al-Quran. Itu tandanya kita berhasil. Dan yang paling mudah dipraktekkan untuk mempelajari ilmu yang belum pernah kita pelajari, baik dari buku saja, tahu-tahu kita sudah bisa akhirnya. Nah itu tandanya ilmu kita masuk. Nah keuntungannya setelah memiliki ilmu ini, penjenengan kalau mau belajar ilmu yang berat apapun, kita tinggal menempatkan dasarnya ilmu ini, baru laku ilmu yang kita pelajari, dan alhamdulillah biasanya langsung hasil. Dan ini keistimewaan ilmu yang dasar kita lagi bahas saat ini, luar biasa fadilahipun. Pramila monggo para sutresna kita inget-inget khususipun kalau wau kulang kita pesan kagem
konco-konco yang sesama beragama Islam yang belajar wahyu ponco gaib, ilmu kunci manunggal suci. Kalau didasari ilmu ini rumiyin, panjenengan belajar ilmu kunci cepet mahanani. Inggih. Lah, sampun kuwatos menawi wonten pendapat bahwa kalau belajar ilmu kunci yang mempunyai ilmu yang lain, kita seperti semprong yang kertas boten menika klebu angen-angen. Insyaallah mboten ngoten. Gusti Allah niku mboten desa. Gusti ingkang Maha Kuwasa niku maha tidak seperti itu. Jadi kemahannya maha langkung bijaksana dan mahanya juga langkung waskita. Dan monggo para sutresna kita tetap jaga niat, nata niat nyembaraken penggalih. Monggo kita niati belajar menika ingkang estu dilambahaken estu supados napa tanda-tanda berhasil ilmu niki kala wau sampun nyata kala wau kula aturaken. Lah tanda-tanda menika insyaallah akan dimiliki kekal selama kita tidak akan melanggar tata-tata gelas lan tata gula. Setelah memiliki ilmu ini, tantangannya sama seperti ilmu-ilmu hikmah yang lain. Kita tidak boleh melanggar limo dan diusahakan kita jangan sampai meninggalkan 5 waktu apapun alasannya. Kalau kepepet memang kita sholat khosor atau jama, usahakan kita sholat daim dulu. Saat mendengar adzan langsung kita sholat daim, ini pun sholatipun rasa. Nanging secara syariat saat kita sampai di rumah kita khosor atau jama tetap amargi napa itu kewajiban kita yang butuh pada Allah, bukan kita wajib sholat. Nah itu bukan pokoknya seperti itu, kita yang butuh. Kamila para sutresna, mugia napa ingkang kuku aturaken ing edisi paling spesial edisi 032 menika saged netesaken manfaat miguna lan mahanane dumateng gesang kita, saged anyampurnakaken laku kita, tumindakaken langkukan sampurnan jati. Insyaallah Gusti Allah tetep saged maring ridho dumateng kita, keranten kita saged nata niat bahwa belajar ilmu hakikat menika kagem nyempurnakaken laku tumindak ing alam donya supados saged laku saking teman-teman teman lan saged nyenakaken tumindak ingkang luput. Kamila kuku nyuwun ngapunten kirang lan langkungipun mugia ingkang kuku aturaken menika tasih saged netesaken manfaat miguna lan mahanan dhateng gesang kita sakeluarga lan saged manfaat kagem liyan, saged nentremaken liyan, saged manfaat dumateng pepadhanipun makhlukipun Gusti Allah Ta'ala. Kirang langkung pangapunten dugem pepanggihan malih ing edisi 033 saklajengipun. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.